Pak, kamu gini, aku sini, kamu sini. Oke? Aku ning ndi, Mas? Ngarep kono, alun-alun. Iya ning kono. Wih, panggungi mau kene tok nyapa kok ning kono iki lho. Iki zamane nom-noman, zamane tiktokan. Hongke, hongke, hongke. Hongke, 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 hongke. Saya dhuwur. Awakmu tangga nada iso apa ora tanggane? Yo Hongke, Oke. Oke. Oh, ini dari dhuwur mudhun ya. Hongke, hongke, hongke. Hongke, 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 hongke. Dek, saya mudhun. Tangga nada iku agak Lagi mudhun. mau dur-duren iki kendeken to, Mas. Kendang karo kibote ngono tok wae. Hongke, hongke. Oke, oke. Putar ke kiri. Nora manis putarlah ke kiri, ke kiri, ke kiri, ke kiri dan ke kiri. Nyapa-nyapa. Walah main bojo negara pisan nih arep pembunuhan. Pembunuhan ki, awakmu gak tau tiktokan mesti. Lah aku mosok lagu kok ke kiri tok iki lho. Iki tiktok Mas tiktok. Yes, ganti ke kanan. Ya, Ke ya. kanan. Nuruti awakmu lho ya. Putar ke kanan, Nora manis putarlah ke kanan, ke kanan, ke kanan, ke kanan. Piye? Aku enak melu sing tuwek-tuwek mau to ora rekoso. Lah piye to? Jalukmu piye? Iki sing dituruti awakmu tok lho iki. Lah kiri aku njelungup, kanan aku tiba ning kono. Jalukmu. Aku ning tengah ya, Oke, Mas. oke, oke. Hongke, Oke. putar ke tengah, Nora manis putarlah ke tengah, Ke tengah, ke tengah, ke tengah dan ke tengah, ke tengah, ke tengah, ke tengah. Nyapa? Macange. Terus ngerti. Nyun sewu gadan kula mbledos, Mas. Mbok pepet. Biyen Pak De Kabul kena Herlinda yang ngono kuwi lho gara-gara. Herlinda matamu. Hernia, Herlinda.